Ku nyapa to iso arepe. Londone arep ngopo Londone? Ah, sing tak. Oh. Awas. Ya. Kak nice. Ya. Oh. Awas. Jenengan wiwit lenggah wau dereng pipis. Udah. Saya pipis di tol. Lho, tegese munggah mriki dereng mandhap blas to niku. Dereng. Oh, nggih. Kenapa? Nggih niki lak pondok nguyuh kabeh to niki, Pak. Sampun. Nggih. Nggih pancen saka adem kula mawon ngempet niki. Panjenengan ngepet. Ngempet ngoten niku. Kok sakit ya? Kalau dalam tuh biasanya nggak kebelet pipis loh, karena banyak mikir terus semua gerak gitu. Beda lek kula pengen nguyuh kula uyuhke ngoten mawon nggih. Terus piye no? Lho pokoke tur ngono sak cekele ngondi ngono. Karena dingin ya. Nggih, Ya, mboten pokoknya napa-napa kesana. nyatane timbangane sumuk lho ngeten iki, ngoten Iya. iki. Nggih. Lho dicontoh. Mas Kluduk wis salaman karo Pak Bupati. Sampun anu Pak Kapolres Pak niki. Pak, ngono kok ngaku anak iki kepiye? Ampun nggih Bapak. Didereke pae kalau. Lah. Ngerti bapake arepe tindak ora didereke apa piye ngono. Bojo kene ndi ra tak tote kok nyambut ya. Ya ora kok kudu bojomu kok iso. Mbak Elisa. Mbak Elisa. Dawuh. Bah iki Selamat malam sugeng dalu sedoyo mawon. sekira Warga wonten mendak dagangan. sekira Mendak alon toto lenggahiro. kira mudeng iki omongane tunggale. Kowe sing apik iki urip rada suwi ning Jawa no ngapa to? Masa anakmu ora iso ketularan karo mbak-mbak sinden ini. Ya ketularan tapi nganu kumatan. Kumat meneh gitu. Nggih. Ya ning dialuske sithik Kumat paling piye? ora nah. Kumat meneh. Kaya wong pilek gitu loh. Pilih gudelmu. Ora, awake dhewe kudu bangga lho. Mbak Elisa kan bukan orang Jawa aslinya. Namun kersa sinau basa Jawa, aja dipaidu wis bene apik ngono kuwi. Gitu loh. Biasa Mbak Elisa ngucapke selamat sukses HUTRI untuk warga masyarakat Mendak. Nek aku lak wis ngarep karo Nggih. Mas. Nggih. Nggih basa Jawa kuduan. Ayo. Oke, kula ngucapaken selamat lan sukses katur masyarakat Katur. kator. Kluthuk ki lho ngatur. Katur. Lah sing katur kuwi daya anakku. Katur. Katur. Nah. Masyarakat warga wonten mendak menika kula dongakaken menapa kemawon pangajeng-ajeng panjenengan sedaya sageta kasembadan. Kula dongane napa? Pangajeng-ajeng panjenengan sedaya sageta kasembadan. Kula dongane Pangajeng-ajeng pangarep-arep. Nggih. Sing bener niku pengajeng-ajeng. Wonten ing sak ngajengipun ngono ya kenek to pangajeng-ajeng iki kepiye? Nggih, Ilatmu lho. wonten sangajengipun. Nah, ngono. Sekenan gangsal ngono kae. Ngono, tak dongakno muga-muga panjang yuswa sedaya, pinaringan sehat, pinaringan rejeki ingkang lumintu. Ngono wis. Ambal warsa ya, Mbak. Iya. Ambal luarsa. Terus. Hut niku basa Jawane napa? Dinten Buti ambal warsa ki lho. Dinten ambal luarsa. Kamardikan. Hari ulang tahun. Nggih. Kamardikan Republik Indonesia Nah. kaping lowong dawasa. Dosa. Wong dosa. Nggih. Lowong dosa. Ilangku dandakno sik, Nduk. Nggih. Ki ketoke kok ora pas ki lho. Merdeka tanggal pinten bulan berapa? Nggih basa Jawa. Kaping 8 Nggih. Dosa. Merdeka tanggal 17 dosa Agustus setunggal ewu gangsal dosa patang dosa gangsal. Kowe iki jane iki tanggal apa utang mekar iki jane. Awes langsung 17 Agustus ngono bae kok dadak. 17 Agustus Nah. tahun 1945. Ya, merdeka. Sika. Aja dul-dul. Kenapa? Kelekmu mbok kerok lho. Iku kawiru ya. Bunur, bunur. Nggih. Bunur. Nggih, panjenengan menika pahlawan bungsu, pahlawan desa ingkang Tuh. cantik cerita.
Pelawan Indonesia, pelawan bangsa, pelawan desa, lha kowe singo. Kowe kudu sabar ngomong wong wedok ngene iki kudu Pancen sabar. pelawan bangsa, pelawan desa, nyatane apa segone wis ditokno. Pahlawan wanita. Nggih, leres. Cek. Kusuma bangsa saged. Kusuma bangsa. Nggih. Ingkang Delok saged ning seneng ya, Nduk, ya? midhangetaken swantenipun rakyat lan ngeleksanakaken menapa kemawon ingkang dipun suwun kalian rakyat warga masyarakatipun. Kaso masyarakat ki ya masyarakat ora ana kok masyarakat ganti masyarakat ki ono kaso. Nggih. Lek desa ki mboten bulurah Mbak Elisa. Kepala desa. Kepala desa. Nggih. Kepala desa. Basa Jawane lho sing apik. Kepala desa. Endas desa. Endas desa. Kepala desa. Endas sekolah. Endas pertunjukan nih pada lah. Endas truk. Kepolo. Bulumu. Aku lo tanya di angkringan tuh, ini Mbak mau beli kepolo. Oh ini namanya endas, Mbak. Itu kepala. Endas. Ora iso. Endas. Lek endas-dasku. Tak sodok lho. Yang bener apa? Boh. Apa? Tuntunan ben kepenak ben nonton mergo Mas Cahyo ki fokusnya di situ. Tuntunan sing apik Iki jajal. dawe Bapak Bupati. Ya. Kita harus mengendorse atau mempublikasikan Ya. waktu rumpuk. Watu rumpuk. Setidaknya ini memberi contoh bahwasanya awake dhewe iki gawe fragmen tentang Cerita. waktu rumpuk. Oke. Cerita apa kira-kira? Endos. Iya, endorse tentang Watu Rumpu itu ada apa? Hari ini hari apa iki? Harinya ini hari Kamis. Hari apa? Lah yuk Kamis malam Hari Jumat. kemerdekaan. Dalam Hari rangka kemerdekaan. Nah, kemerdekaan. Iki setidaknya kemerdekaan dhisik. Pahlawan. Oh iya. Pahlawan. Nggih. Seperti Siap. Ibu. Nggih. Pahlawan iki. Monggo. Nggih. Boleh ke sarip ya, sarip. Nggih. Oke, sarip. Ludruk lek ngono. Ludruk, Nggih. sarip, sarip. Oke. Sing dadi sarip sinten? Saripe saya. Mboke sarip. Mbok sarip Elisa. Nggih, company. Company Kluduk. Wah, nggih cocok nggih. Jajal. Nggih. Tung tak tong ngono nggih. Nggih. Monggo, yo. Saged, nggih. Bersama Ludruk Gluduk CS menggelar cerita Sarip Tambak Oso. Yuk. Anakku sarep kok yo ora teko-teko. Nang endi to lele? Tak goleki kowe ngetan paling ulun, ngalor paling idel. Kok ora teko-teko. Sarep, oh sarep. Kok ngidel gundulmu? Ngetan bali ngulon. Oke. Ngalor bali ngidul kok. Oke. Ngalor bali ngidel iki. Ngaler paling idol. Idul. Oke. Ngaler paling idol. Oh sarep anakku neng di papan kowe dunung papanmu neng endi tak enteni ana kene sarep oh sarep. Hei, kok aja kakek, Bu. Sarip situ. Sarep anakku. Iki wong wedok apa to iki jenenge? Kok modele kok iki apa kok iso? Company ning kose. Ono lho sik kok iso. Melu-melu rene iki ya ngopo kok iso? Aku ya pengen ngene. Lho, iki etok kan mbokne kangen lah. Mangsane. Ono. Loh, ndak bisa. Tadi apa aku? Enak sing Kok penting. tadi apa, Bos? Non, Tadi apa? sampean company. Oke. Londo. Diganti kompresor lu lah. Ora iso londo karo abang. Kamu Ayo. lundo. Mbak, aja kaget. Sarip sing teko, Mbak. Sarep anakku. Oh, aku kangen banget sini. Anak kencang, bong tak dang koyo kencang. Tak koyo dendang. Tak kedang koyo kendang anakku sarep sing bagus dhewe. Kowe sing kok ngene papa. Kadang-kadang kayak kendang tamu kok gawa kentang. Wah, iki malah bleset, Mbak iki. Ya. Kasar. Ya apa, Rek? Oh, pakai musuh. Iya. Surabayaan. Surabayaan. Oke. Rek. Surabayaan. Iki nek ludruk ya iter ae kok iso. Ludruk barang iter ae. Mangke mawon, Pak, bar limbukan mangke, Pak. Nggih, nggih. Wah, acar akeh daginge ndi? Nggih. Mbak, aja kaget. Sarip Teko, sing Nek. teko
le sarep saka ngendi wae. Cetok. Aku- Aja dikeki tamburine kon ki. Aku keri ta. Nggih. Bahasane Kon saka ngendi ta? Lek toita, dadi ta. Nah, kok kon Iya, iya. kon aku Ya campur jok kan campur jok. Wah, ngono kuwi akhire sengkring-sengkring Gak piye ra ngerti. penak. Konta le sarep saka ngendi konta le sarep. Ki jane Saiki lambene kudu dibenakne sik kuwi. anu. Pak. Aku ron 100 golekno rondo mendak lho. Malah luwes malah. Ora yus kuwi pokoke. Ngene Mbak. iki mbokmu. Sarep dina iki gak iso. Gak iso apa? Obah apa-apa, Mbok. Ing dina iki Sarep njaluk sabiyantune Simbok. Ya apa Sarep iku ya anake Simbok. Iya pancen bener pancen nyoto kowe kon anak. Saiki rasa ngekon aku malah merinding dhewe aku. Iku iso belasan. Peno ganti peno. Apa? Peno. Beno. Peno ki Surabaya, kowe dadi peno. Oh peno anakku le sarep. Cengkoke ngene. Logate. Ya udah tak apa-apa. Logate ya. Rada dusi teh, Nduk. Mleki. Peno apa kon sih? Peno lek Surabaya peno. Peno. Nah, Ya peno arep kepiye kowe tak prestoni. Sarep diuber-uber ambek Walanda, Mbok. Oh. Simbok nalika semono nggendong bayine Sarep. Saiki Sarep sawetara ora bisa ngadepi Walanda. Kowe ra iso ngadek. Biar mbok dicamoni. Sing ngisen ke simbok ya. Sing ra iso ngadeg sapa? Cari gue ra iso ngadeg. Lah iki saiki awakmu ngadeg. Wah, iki ayu-ayu kupinge kopokeni. Lah apa? Maksudku ra iso ngadepi, ora iso ngadeg. Ngadeg. Ya ngadeg ya jajal kok piye? Oh, kon. Aja gawe masalah baru. Saya pikir rampok gawe masalah anyar neh arepe. Aku iki dagelan serius. Ha iya. Ora tau yak-yakan. Yo mek kuwi tok pisan kepepet dulu. Ha iya. Lah piye kae? Mbak, Ya, benar arep ngadepi Walanda. aku ndak ndelik ndok sentong buri. Kowe ra wedi Yen to? samongso-mongso katokku suwek. Sarep! Lho, Le. Urung. eh? Sarep. Kayak sapa? Walanda, Mbok. Kau, kowe Delik. Londone adomen to. Hello. Allahu Akbar. Kowe lek ngono iki dudu londo. Yoker kowe iki malah. Iki jane londo apa didik Nini Tomo? Hello, Mister Mendep. Dem gedel. Je vous présente, je m'appelle the mother of Sarip. Who are you? Yes. Who are you? Fine. Fine, Yes. fine. And- So, what do you do in here? Apa kowe? Cari londo lah. Mbak, ditakoni bahasa Inggris ki rak londo. Iya. Bahasa internasional kan Inggris. Iya. Takoni bahasa Inggris. Sing Yes. bener nih kok. What are you doing in here? Please, tell to me. En titel order dessa. Okay. So, where are you from? Why you in here? What Because are you I'm the searching? best tower. Iki sih kongan di Londone. Iya. What are you searching about? Yes. Yes. Because you are the best service. Yes. You are like a spot ghost and like a Goat. goat. You know. Yes. You know I'm- goat? Yes. Goat is bad. Yes. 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 Apa kowe? Apa kowe golek sapa? And saya kesini mencari di mana sembunyinya Sarip. Sarip. Yes. Oh, saya tidak kenal itu siapa. Tidak kenal itu Sarip. Karena Sarip tadi saya kejar-kejar, saya lihat masuk di dalam rumah sini ya. Itu Sarip yang mana? Sarip Paijo apa Sarip siapa dulu? Ini nggak ada yang nama Sarip. Bonten sing jenenge Sarip tak kok kene rano. And kamu jangan bohong. Kalau kamu bohong sama saya, Tungtok. kamu akan saya bujur. Aku orang ngapusi, orang
melihat Sarip masuk dalam rumah sini. Kamu jangan menyembunyikan di mana sembunyinya Sarip. Tenan, aku orang goroh aku. Sarip ora ono ning kene. Sarip lunga ora ono ning kene. Kowe gelem lunga apa ora? Mbak, Loh, kenapa? aja Simbok sing ngadepi Waluntuk. Sarip sing bakal ngadepi Waluntuk. Duh, ya wes kono. Aku tak ndelok ning ketok. Ijane wedokan opo? Lah mlakune malah kayak blekok. Kene lho. Piye? Penak kene. Waluntuk. Hai. Kon wis sugih kendel bendowani wis domok mlebu ndok gobuke Sarip. Kamu tadi saya kejar-kejar, saya ajak bergabung dengan bangsa saya untuk menjajah bangsa kamu. Sarip gak bakal mundur yen trimo ngadepi Waluntuk perain kaya kondi. Belanda juga akan tidak mundur untuk menghadapi kamu orang desa. Kasuwen. Kayak gini benar. Kaget ah. Sing ndok karepmu Sarip gak ngerti kondange Sarip. Tungetan tungkulun Sarip tambah usuk. Saleh no dasmu ndok papan kini bakal tak bal-balan. Tentukan kamu atau saya yang mati di medan perang ini. As jaluk dua pangis tunggu. Kadongane. Tim. Tak timbuli ya, Le. Bangtung Jaluk dua pangis tunggu ya, Mbok. Tak timbuli ya, Le. Dodok kene. Bener. Piye? Jaluk dua pangis tunggu ya, Mbok. Oke, wis rek. Kaya entuk dua pangis tunggu. Ya, Punya apa to iso arepe? Londone arep ngopo Londone? As. Mama, Duwe noni dhek bae. Peh. Lah kok sih disembah percontohan watu rumpuk. minta doanya mama. Mamaku modelnya kayak durian montong. Muga-muga Sarip gak ono apa-apa ya. Aja ada saka sandi iki. Iya, tak dongake rek. Nggih. Halo, Nduk. As. Oh, as. Oh, as. Duh. Ya. Papakno dadamu. Adep ono Sarip. As. Oh, oh. Mbok. Ketatap mic, cangkemnya tatap mic. Masa mangga cipokan. Aja ada tuh ya, Mbak. Iya, tak dongakno. Oh. Oke. Awas. Overcome. Salib. Ho, ha, et, ha, ho, ha. Wah, diasen. Misuwe londo diasen. Oh. Hoi, ha, hut. Wah, wah. Hoi, ha, hoi, wah. Wah. Loro lho. Jaluk dua pangestu ya, Mbak. Sisine geblak, sisine ambung-ambungan. Mesakne londone. Yuk. Hei, ha, ho. Ho, ha, ho, ha, ho, ha, ho, ha, ayo. Ha, Kene iki rung apa-apa. Ha. Ora kuwi ben saya geni men saya semangat lho, ben ketok regeng ngono. Ayo. Iya, out. Slow motion, Bas. Oh, slow motion. Awas. Iya. Wah. Iya. Bas. Wah. Wah. Iya.
Ya. Wah, ho, ya, wah, lato-lato nih kena. Londone neng ndi karepe? Ya. Oh. Sekap. Wah. Anakku. Oh, slow. Aku mati, Mbak. Ora anak. Aja. Saya CS duwe. Anakku Sarip. Sarip urung mati. Kita enek sing urung mati iki. Hasil. Anakku. Sarip anakku. Sarip kon gak iso mati kon gak iso mati yen si mbok isih urip kaya ngene. Tak langkai awakmu Sarip, ping 3 kowe bakalan urip meneh Sarip. Gini ya. Hap. Aku sama nek nibani kenean bareng. Tuh weh, tutah. Hei, Malonzo. Ojo kon maju siji, maju bareng aku kamu. Oh, iya. Anakku. Mbak. Cik, Mbak. Cik. Beda semua. Sarip kena kau. Ini rada rong jam ya. Anakku Sarip. Tak langkai kon ping 3. Kon bakal urip meneh. Mbak, Wes, kaya mak teratap. apa ana gogrokan? Kaya roh Scooby-Doo. Ayo. Apa kaya rep? Lah yo ngono. Bos. Nyapa to? Apa? Izin. Apa? Izin dakwaan. Jedapan dadi apa? Sarip. Nggih. Kono londo. Nggih. Manut monggo. Nggih. Kula pengen roh tanduran manggis. Woi, hei, Sarip mati. Kamu dengan pusaka kok. Ayo. Bunuh diri. Padune ben dilangkai mboke bunuh diri. Mbok. Golek nglangkai rada dur ya, Mbok. Oh, Sarip sudah meninggal. Iya, Kamu siapa? saya adiknya Sarip. Oh, kamu adiknya Sarip. Iya, adiknya. Lek adiran kok nglangkai lho. Cantik sekali. Terima kasih. Oh, Kamu suka sama orang cantik kayak gini? saya cinta sama kamu. Boleh kita berdua? Kamu sangat cantik sekali. Ganti ceritanya. Dan kamu nanti bisa saya bawa. Oh, saya suka. Kita bisa pergi ke luar negeri ya, ke Ini Balono. Sarip sudah meninggal. Iya, biar saja. Biar dilangkai. Biar saja. Ya. Oke. Ibu pengen langkai.
Langkah. Saripe kok surip. Langkah. Wis to manuto. Manuto. Mbak, Ya, Pak. aduh. Piye? Iki mau apa iki mau? Loh, ini adiknya. Adiknya. Iki mbok Sarip. Aduh. Loh, Apa? Gidik-gidik. Bareng sing kuwi ngakae. piye? Kok ketes. Masuk sama. Dah apa-apa nek apes. Bapak D. Nggih. Matur nuwun, matur nuwun. Nggih. Wah, niki sokok diucapke amit. Nggih. Masyaallah. Nggih, kalian Kula nembe sematur siap, nggih. Dek, dutan lali janjine. Siap, nggih. Cek, Pak. Nggih. Sesuk diubah. Amblire mason tok. Lah yo adem kaya ngene nggih mason yo pas to ora. Lah kira tak gawe lo kok remason tok. Kualat ya karo Pak D. Kualat karo Pak D. Ayo. Kualat karo Mbok Sarip. Niki wonten Nawala nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pak Cahyo. Nggih, waalaikumsalam. Kula badhe nyuwun gending kutut manggung jam 12. Gending menika kula kentunaken dumateng Pak Pugito. Lan sedaya para sederek Marasawa. Kanthi atur sugeng mirsani ringgit purwa saking kula Sarkam Marasawa RT 4 RW 2 matur sembah nuwun. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending gambir sawit kalian glatik grinding. Elok men iki ta. Gambar sawit jate gingging kabel. Arep mengleng lar ijo mengki sedaya. Tucur Nggih. Menika saking Bapak Miyanto. Nggih. Dipun kentenaken kagem sedaya perangkat desa Mendak, spesial kagem Pak Dewan Purwadi lan Ibu Kades. Nggih, menika. Wah, ini enten berita kehilangan. Yang menemukan ali-ali di kamar mandi, ya tuk wetuk. Ayo. Mohon dikembalikan ke kru Duojo. Nggih. Oh, nama. Nuwun, nggih. Tapi amankan kali Mbah Dewan niku. Nggih. Regalipun bulura. Nggih, aman nggih. Aman aku. Mbak Lisa niki jenengan apa Mbak Dawa Mbak iki? Kowe, Pak. Nggih, niki jenengan sing kemani maca. Nggih. Waduh. Sugeng dalu Mas Cahyo su guru menang karena dalam kelompok kalian istri. Kedawan bos. Ngene iki dipoto engko terus dikirimne WA kabeh lho piye. Nggih kompak selalu, nggih nyuwun gending kula badhe nyuwun gending nami kula Bu Nurmijan. Nurmijan Ibu Kartini nggih nyuwun lagu ninggal katresnan. Nggih. Saking kula paguyuban wong cilik bersatu. Amin. Pak Nurmijan. Nggih, mbah nuwun. Oh, tulisane kaya majalah ya iki. Sak cukupe wae cekak. Salam nggih. Salam saking simbok sing ana Hong Kong, Taiwan, Korea, kali sing ana Polandia. Iki lho anak-anakku tontonen senajan lewat streaming Ki Cahyo Kuntadi. Oh, Amin. Nggih, Mbak Lisa wae napa pamendhute jenengan, Mbak? Ada Jam 12. Jam 12. Tinggal janji. Ya. Gaweke sing rame, Bos. Nggih. Iya. Monggo mriku Mbak Lisa merdeka kemawon napa ingkang dipun riyenaken? Oke, siap. Ya, siap. Nggih. Jadi Mas tutup. Nggih. Kanca-kanca Madangkara. Oke, siap. Monggo jam 12. Yuk, dados. Yuk.
Lisa, Ya. satu lagu jam 12. Leres nggih, nggih. Oke. Menika ugi wonten dawuh. Siap. Assalamualaikum Mas Cahyo Kuntadi. Waalaikumsalam. Dalem ugi mirsani dateng channel YouTube Kuntadi channel. Salam kagem sedaya masyarakat Mendak, ugi sungkem dhumateng Bapak Bupati Hari Wuryanto sekalian Bapak Babub, Pak Dr. Purnomo Hadi, Pak Yuswanto Radio Madya FM, ugi katur panjenengan sak rombongan semoga sehat sukses selalu untuk semuanya, amin. Saking Pak Antok Radio Madya FM Madiun. Mau wonten ingkang ngersakaken ninggal katresnan nggih Mbak Lisa. Kalian lali janjine. Nggih. Tetep kae Mbak Lisa. Kancani tambah kali Mbak Winong Nawangse. Kene. Cintaku sekono kaya karo wong ayu sing kaos ngene iki. Aja nganti kalah karo sak set lho, Nduk. Sing sitok saka Sulawesi, Iya. sing sitok saka Lampung ki pancen ya. Lampung piye? Lampung apa? Ndi mau, Nduk? Tulung Agung kok Lampung? Oh, wis pindah berarti. Wis pindah. Ya enggak. dari Pak, dulu sampe ki ya, bare Lampung. ora update nggon piye domisilinya di mana enggak didelok. Itu. Ini Tulungagung. Ini Sulawesi. Sulawesi. Ah, nggih. Tulungagung ki ya Destinasi. destinasi wisata Ya. oke. Pembangunane ya apik to? Nggih. Utawa apa pembangunan ini? Aku urung bangun blas karo. Lagi gebrek-gebrek. Ha nggih. Ugi kula aturaken dumateng kadang-kadang caksi lover. Mliginipun adminipun Mbak Anin, Mbak Nadia kalian Mbak Kiki.
Mripate munggah. Lah, lele Mas. Loh. Lho. Wah, kelebunan iki. Mas. Loh. Wah, arep koprol. Loh. Koprol dadi koprol. Bambang Jukir. Awas. Loh. Mas, jogi sini lho, Pak Bupati mirsani lho. Ya. Asik iki. Ganokan ambulan das tok iki. Ora enek Bambang Jukire belas iki. Ayo koprol. Ayo. Ember ris. Ayo. Mas. Minggir. Spesial karemenanipun Pak Bupati. Ya. Mas. Tunggal guru aja ganggu. Tunggal kanca aja dodok. Us. Ya. Us. Tepuk tangannya putih, tepuk tangan. Urung marem kete arep neh, rung marem iki. Nun sewu, bapak-bapak ibu-ibu, sae napa sae? Sae napa sae? Malih napa sampun? Malih Mas, malih. Ayo, Mas. Ayo, wis lunas. Ya. Mas. Mas, entah. Awas. Ya. Kak Kais. Iya. Awas. Nun sewu Mas. Pancen iki kudu disyarati. Kini reso balik soalnya. Nggih. Tunggal guru aja ganggu, tunggal kanca aja nggodha. Getih putih nyingkrih, getih abang nyimpang. Nggih, digambui. Ayo. Mari. Mari, Pak. Kabeh iki kematung saka wong. Alhamdulillah. Mbak Elisa, ayo mriki, Mbak. Mbak Elisa Orcarus Alaso, kandidat dokter. Wah iya. Dan ki wis sabane lek ora Ponorogo dan sekitarnya wis temenanan. Ya, Nanti mau ya gandeng panjenengane mangkat ka Yogya. Ha iya. Nganti bingung liwate ngendi. Alhamdulillah panitia tanggap ing Sasmita. Dipun jemput panitia niki, Pak. Pripun? Oke, sebenarnya dijemput tapi beda arah. Jadine malah keselipan. Oh, Beda. malah. Ya. Selisipan. Ya, telisipan. Nggih. Pripun Ya, margine tapi pripun? sampai kok. Nggih. Ya, ini udah biasa kalau di daerah Jogja itu, daerah Gunung Kidul itu kayak gini. Sama Oh, aja. Jadi mantap. kalau saya ya ini nggak terlalu ekstrim kok. Oke. Oh, nggih. Aman. Nggih, aman nggih. Nggih. Sami kali kula, Mbak. Lek kula pribadi niku angger tanggapan timbang teng kota-kota, nggih seneng teng gunung-gunung ngenten niki. Nah, kula pengen pindho niki lho ndereketen gunung-gunung. Nggih. Ya yang kemarin di Blitar atau mana ya? Nggih, Blitar lho, teng Pupus. Ya, betul. Nika Pupus nggih Juga. ngebel nika. Nggih, Pak Ya. Lurah wau nggih rawuh. Beres. Ate mrono luwih dhuwur malah timbang Lebih iki. tinggi, nggih. Nggih. Nah, niku tapi kalau di daerah-daerah seperti ini biasanya masyarakatnya tuh antusiasmenya besar. Nggih, buktinipun nggih dalu menika kados mekaten para pamirsa ingkang tasih jenak pinarak semonten kathahipun anggenipun mengapresiasi, menghormati, menghargai ora kok dhateng senimanipun ning dumateng kabudayan Nusantara sing nyatane urip lan orane gumantung wonten masyarakat mriki sedaya ngoten niku. Nggih. Nggih.
Menika wonten pamundutan saking Ibu Lurah. Siap, nggih, Mbak. Ada satu sesideman ingkang kaping kalih kapilut. Oh, nggih. Sesideman langkung rumiyin. Nggih. Nggih. Dibawani sisan Mbak Alisa sing komplit. Nggih. Jenengan ingkang mbawani dandang gulanipun. Nggih. Nggih, Mbak. Wiwitane anderek sempeke priya bagus kang Allah budaya sowan menyang kutha gedhe Bendera terus kayungyan selendang kuning kang saking Wukir swara kurang pramana ning wasis Ngungkrum dateng sinten Mbak Alisa? ngungrom dateng masyarakat. Ah, iya, nggih. Masyarakat mendak nggih. Nggih, no. Ah, nggih. Ini tuh kita itu setiap malam bisa sowan di hadapan masyarakat. Itu adalah sebuah ngungrum. Ah, nggih, Itu leres. hasil cinta kita terhadap rakyat. Leres nggih, nggih, nggih. Meleset. Ah, nggih. Ngurung dateng sinten kula. Ah, nggih. Agung remarang bendera tiah sulistya pijer nginsangake alis Awas, masuk. terus tresno sesideman.
lenggah wau dereng pipis. Udah. Saya Udah. pipis di tol. Lho, tegese munggah mriki ya dereng mandhap blas to niku. Dereng. Oh, nggih. Kenapa? Nggih niki lak pondok nguyuh kabeh to niki wau. Sampun. Nggih. Nggih pancen saka adem kula mawon ngempet niki. Panjenengan ngepet. Ngempet ngoten niku. Kok sakit nggih? Kalau dalam tuh biasanya nggak kebelet pipis loh, karena banyak mikir terus semua gerak gitu. Beda lek kula pengen nguyuh kula uyuhke ngoten mawon nggih. Terus piye toh? Lho pokoke tur ngono sak cekele iki ngondi ngono. Karena dingin ya. Nggih, Ini mboten bukan napa-napa napa. nyatane timbangane sumuk lho ngeten iki, ngoten niku Nggih. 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 Oke, kalau saya nggak ngerasa dingin sih, biasa. Nggih. Oke, biasa aja. Nggih. Atine sing dingin ya, Mbak ya. Perlu dihangatkan. Terus diangkatkan. Ayo. Atine perlu diinget. Heeh, cepake ana bangsane kompor dan sebagainya. Oke, artinya dihangatkan. Oke. Boyoke perlu dipijat. Nggih. Maksudnya, Pak Yoyo, aku kangen banjut. Banget ya ngono kuwi. Aku Iya. jane ket mau wis aku arepe lurus lah kumayang ora jarake Elisa wis Iya, kok. sumpan. Ngono Iya. dhek jarak-jarak bisa ngono. Sedikit aja kok ini. Sedikit ya, Mbak. Oh iya sedikit. Nanti dilanjutkan di WA saja. Iya. Ya wani-wani yo ora. Ora wani. Akeh ya ora apa-apa. Aduh, Akeh ya ora apa-apa. boten. Nggih. Lho ora apa-apa tenan kok. Oh, boten bukan sih, Ora boten apa-apa. nggih. Ndah. Wong Tak lamarke apa piye? Tak lamarke apa piye? Oh. Sajae lek kowe iki tenanan. Lho aku iki ikhlas lho. Timbangane ku dadi udun. Malah sampean karo aku ning omah gur nesu wae kaya pitik lanang kaya arek ngabungi napa jenenge pitik wedok. Ah iya. Iki tak lamarke. Nggih, nggih. Ampun Mbak Elisa malah wedi lho mak ngono niku guys, aja ngono kuwi. Aku dhewe iki wedi ngono. Kaya apa langkah piye lho. Sakniki golek bojo kaya Bukesi angel lho Mbak Elisa. Kaya ngono kuwi piyaine lembah manah karo wong lanang manut. Ya. Sing lanang aneh-aneh ya mung meneng, sing lanang ini neko-neko nggih namung astagfirullahaladzim. Nek sing lanang kebanget langsung kepruk parut. Niki nggih sangu. Parutipun nggih sangu. Nggih, parut niku mboten nggih masak khusus sing ngepruk kula pancen niku. Lah iya. Enggak, aku cari aman aja lah. Nggih. Monggo mangke dindangdutne. Ayo coba Mbak Elisa. Urip ana gunung gedhe
Boten sekedar nyuwun prisa kemawon Mbak Lisa. Upamane benjing jenengan pikantuk jodoh piyai kakung delalah tidak memperbolehkan jenengan nyinden ngoten sikap jenengan pripun? Oh, mboten dados menapa. Karena kalau nyinden itu kan Mbak justru malah ono onten generasi berikutnya gitu. Jadi kalau wayahe saya nggak nyinden ya nggak apa-apa, malah enak jadi genten yang nanggap gitu loh. Lah engko lek penggemare kangen. Ya kalau nak kangen ya nanti berarti kan sesekali, nggak sesering ini gitu. Tadi saya ada bicara sedikit sama Pak Don itu mantan rektor IKJ. Siap. Kalau sekarang itu kita, Pak Yoyo, saya, sinden-sinden yang sekarang, nah ini tugas kita itu menjaga memori baik wayangan zaman sekarang. Wah, Di zaman ini kita tuh penjaga memori Nggih. wayangan zaman ini lah. Sesuk gentenan aku wis 40 apa tuyuk-tuyuk yo gentenan yang menjaga memori baik yo genten sing lainnya wis gitu. tuyuk-tuyuk. Wah ya Iya. wis tuyuk-tuyuk kayak Gitu. Jadi nek rapopo aku rasa nyinden meneh yo rapopo tapi nanggap ngono lho. Wah, nggih. Malah dadi penanggap malah. Ya, tapi kalau saya sendiri kepengennya sajane menjadi penulis. Penulis. Ya, jadi apa yang sudah saya alami sekarang udah tak jalani, nah itu nanti jadi bentuknya tulisan jadi lebih abadi. Biasane niku sing menulis malah wong liya ning malah jenengan dhewe menulis lelakon jenengan sepanjang ini. Bukan saya sebagai pengamatnya. Oh, ngoten. Ya, walaupun saya melakukan tapi saya juga mengamati panjenengan juga era sebelum panjenengan. Itu kan saya mengamati, maksudnya mungkin era Pak Seno sekarang dan besok yang ke depan seperti apa. Nah, gue pengen tak tulis, Pak. Termasuk menulis meneliti para penonton wayang niku penting loh Mbak niku. Nggih, kula niku kan berangkatnya dari penonton dulu, Rie. Oh, nggih. Nggih, tukang apa jenenge sorak-sorak gitu. Oh, sorak-sorak bergembira. Iya, ayo Pak, ayo sidane sapa gitu maju. Ah, Dolok-dolok betul. Nggih, terus akhirnya diangkat kali Pak Seno dadi sinden warga laras nika. Nggih, terpaksa. Loh, wong akhirnya viral kaya ngono iso terpaksa niku pripun? Loh, itu justru Pak. Jadi saya tuh nggak ngen-ngen, saya tuh nggak kepengen jadi sinden viral. Oh. Saya itu cuman istilahnya, oh saya tuh tugas jadi sinden biar nggak mau sekedar kerja tok gitu loh. Oh wayangan tuh pengennya kayak gini toh. Oh dalang tuh pengennya dibantu kayak gini. Nah iso tak lakoni, opo sing iso tak lakoni gitu. Oh. Ya, rumian kayak gitu, tapi akhirnya malah jadi seperti ini. Ya, muga-muga apa dengan adanya kita semua di sini nah iso membuat semangat generasi sing berikutnya meneh gitu. Wah, nggih, nggih. Yang akan melanjutkan tongkat estafet ini Ya. dengan kali kula generasi yang akan datang niku. Ya. Mbak Brigita nggih mulai bribik-bribik menjadi Elisa yang kedua nggih mulai Udah nggih. banyak juga Nggih, kan. nggih. Udah mulai. Nggih. Udah S2 sekarang. OTW S2 sih kayak gitu. Sekarang sinden kan nggak bisa diremeh-temeh. Udah pada sekolah juga, sekolah dhuwur-dhuwur. Nggih. Jos. Nggih, lagi upamane jenengan kelakon dadi dokter tenan. Ngundang jenengan apa mboten pekewo dengan bintang tamu Dr. Elisa Orkarus Oh, Alaso. malah tak ibui. Ibu ya, Pak. Tak ibui dong ngomong S2 yang enggak usah pakai gimana enggak saya pakai kok, gelar itu enggak saya pakai. Nah, itu yang bener. Iya. Nggih, nggih. Kula niku teng YouTube teng ngendi-ngendi nggih mek Cahyo Kuntadi mboten badhe kula embel-embel napa-napa. Nggak Mergo usah. niku nggih mboten pengaruh malah Bukan ngoten. pengaruh. Yang namanya ilmu kan dapatnya dari ini, dari apa pengalaman. Nggih. Nggih. Kula sok-sokan niku enten sing ngarani dengan dalang Ki Cahyo Kuntadi MSN. Ngoten niku kula nggih matur nuwun. Nggih. Wadine nek kleru SNI ya mboten masalah. Nggih. Standar nasional Indonesia. Nggih, boleh, padake boleh. helm kula mboten napa-napa. Nggak Ngoten niku mboten apa-apa, masalah. masyarakat bebas kok. Nggih, ngoten niku amargi ingkang dipun biji dening masyarakat mboten perkara gelare ning karyanya untuk menghibur warga masyarakat dan karya yang baik tidak hanya gemuruhnya pertunjukan wayang ning piye carane setelah wayangan selesai mampu merubah sifat dan juga karakter masyarakat sing maune niku senengane maksiat dadine gelem salat, sing maune senengane ngasut gelem sujud, sing maune senengane mainan dadi seneng karo pengajian. Itu adalah prestasi yang sangat luar biasa. Ngoten niku. Terus ya niku wayang niku kesatuan antara pemerintah maupun rakyat itu diwakili dengan wayang, Pak. Jadi itu emang media sosial yang sangat baik dan sangat cair wayang Nggih. itu yang Nggih. sangat harus digarisbawahi. Oh. Antarane pemerintah rakyatnya nyawiji ning kon Ini wayang niku nggih. Nggih, Nggih. gitu. Tur ngibarate wayang niku kaya sampiran niku Mbak Elisa. Nggih. Sampiran itu disampiri apa wae lak manut. Nggih.
nggih. Sampiri anduk nggih purun, klambi nggih purun, celana nggih purun. Watone le nyampiri ora kakean. Lek sing nyampiri kakean iki mangke dadine pedhot mergo saka kabotan. Betul. Nggih. Matur suwun. Jenengan kula golekne kanca Mbak Lisa. Nggih, coba kaya apa? Mbak Dian Munasirah, Mbak Munasirah coba kaya apa? Dian. Nggih. Ini itu meteng tapi cantik sekali. Mbak Dian Meteng ini. ora meteng. Ya. Ini anaknya cewek apa ya? Kalau katanya kalau cantik itu anaknya cewek Mbak Dian. Masa sih, Mbak? Iya katanya Oh, gitu. cantik toh? Cantik ini beneran. Beneran kelihatan. Udah dicek belum cewek apa cowok? Apa? Rahasia. Aduh. Wah, arep nggih surprise niku. Oh, buat nggih. surprise. Mau buat gender referral. Oke. Pak Yoyo enggak tahu itu pasti. Apa? Gender referral. Ngerti. Apa? Kuwi to. Federal kuwi to. Ki lo Ngerti. ceker. Aku rino numpaki aku. Ya. Lagunya apa Pak Yoyo? Nggih. Lah wae wonten pamundhun napa wau sing jenenge? Tadi lali janjine Lali ada. janjine mau. Kapilut ada ya. Lali Nggih, janjine kapilut ya. wonten. Lali janjine dhisik. Siap. Nggih, diaturake. Nggih. Monggo lajeng kemawon dipun aturaken lali janjine. Doa yang terbaik untuk pimpinan kita mligine Bu Lurah. Muga-muga tansah tresnani warga masyarakat dan masyarakat tresnani dumateng Bu Lurah. Mongko intisarine wong tresnani adalah saling mendoakan. Semoga masyarakat mendoakan Bu Lurah selalu amanah dan Bu Lurah mendoakan masyarakat selalu ayem, tentrem, jenjem permanem, murah rezekinipun. Nah, nggih. Monggo lali janjine dados.
melih Mbak, sepisan melih. Kapilotipun nggih. Yo kancanana Mbak Trihastuti nggih. Nduk Brigita. Enggak bisa, Pak. Rawat nggih. Iya, enggak bisa. Anu winong nggih. Oh Mbak Tuti kali Mbak Winong, yo. Kapilot diaturake. Nah, kuwi. Monggo salah dipun aturaken. Ayo, kapilot kunjuk dumateng sedaya para lenggah. Dados.
kasih matur nuwun Mbak Pinong kalian Mbak Tri Hastuti